kola musonifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'adda'alayna bi barokatihi amin Bismillahirrahmanirrahim Bismillahi ngawiti ngaji sopo ingsun kelawan nyebut asmane gusti Allah Ar-Rohmani kang welas asih ing dalem donya akhirat. Ar-Rohimi kang welas asih ing dalem akhirat balaqo. Alhamdulillah utawi sakabehane puji petang perkara iku lilahi kagungane Gusti Allah. Rabbil alamina kang mengerani wong alam kabeh Wassolatu utawi tambahi rahmat takdim Wassalamu lan keselamatan Iku ala sayidina Muga tetep engatase atase Gusti kita Rūbané Muhammadin Nabi Muhammad Sayyidil Anbiya'i kang mengerani pira-pira nabi wal mursalina lan pira-pira rusul pira-pira rasul Wa'ala alihi lan ing atase kanjeng Nabi wasoh bihi lan piro-piro sahabate nabi ajmaina hale sakabehane wabatud lan ing dalem sause bismillah alhamdulillah ila fahadihi mongko utawi iki-iki perkara kang arep teka iku durusun piro-piro pelajaran awaliyatun kang bangsa kawitan fil akhlaki ing dalem nerangake akhlak almardiyati kang den ridoni kang den ridoni wadok tuha ngarang sopo ing sun ing hadihi durus Lito lapil ulumi karono pira-pira wong kang golek ngelmu pira-pira wong kang golek ngelmu adiniati kang bangsa agama pakot domantuha lan teman-teman ngumpulake sapa ingsun ing, ing hadhihi durus nek ngumpulne minal akhlaki saking pira-pira budi pekerti utawa pira-pira akhlak ma ing perkara yahta cu kang butuh ilaihi himaring ma sapa sing butuh sapa talibul ilmi wong kang golek ngelmu fi bidayati amrihi ing dalam kawitane perkorone toli bil ilmi ing dalam kawitane perkorone toli ilmi hatta idha waf ohu idha fakohu sehingga ing dalem nalikane pareng pitulung ing tolib sopo Allahu gusti Allah Lita khulluki maring gawe budi pakerti Biha kelawan akhlak kana mongko ana iku marjuan perkara kang den arep-arep apa -arep. ayang faahu yen to paring manfaat ing talib sapa Allahu Gusti Allah bi ilmihi kelawan ngelmu ne tolib wa ayang faalan yento paring manfaat sopo Allah bihi kelawan ilmu kasih ron ing wong akeh min kholkihi saking makhluke Allah wa Allahu utawi gusti Allah iku waliyun iku waliur rosyadi zat kang wasani pitutuh, zat kang wasani pitutuh wal hadi lan kang nuduhake ilas siroti maring dalan to maring uwat al mustaqimi kang jejeg intaha mua